Lestari budaya dening Yulia Nur Ahmada. Ing jaman kang disebut apa-apa ana bisa kasebut jaman modern mardika. Nanging akeh bocah kang wis lali budaya. Padha luwih milih budaya mancanegara. Budaya Jawa kang adiluhung iki kudune tansah diuri-uri supaya bisa tetep lestari kanggo lestari muda-mudi. Akeh cara kang bisa dikupiya apa meneh kanggo para muda. Sosial media bisa kanggo senjata supaya budaya Jawa tetap ngrembaka. Sekian dari saya, terima kasih.